Senajan kita saniki Amerika wae pesawat gede-gede godhong sak monten magrong-magrong kendaraan gak karu-karuan Jepang nggih ngoten Eropa nggih ngoten tapi gurung karuan diterima karo Gusti Allah. Lah wong Islam niku sak madya senajan ketoke terbelakang senajan ketoke iku tidak menguasai teknologi sedangkan ketoke iku wong-wong daerah ngriki-riki napa malih sakniki nggih mboten patek udanan panci Gusti Allah repot kali tiyang mriki niku. Repote napa? Panas ngentak-ngentak geger njaluk udan. Bareng diudani muring-muring. Lah nggih njaluk udan diudani kok muring-muring niku lho. Lagi aneh. Soale diudani niku dicoplok lambine niku lho diudan. Mulane muring-muring.